Jose Musik. Berdamai dengan apa yang terjadi, kunci dari semua masalah ini, jujurlah mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukan yang dia tak masuk logika, termangu hatiku. Kau menggenggamku menadanya, oh gila. Ini tak biasa, tertegun hatiku. Kau menggenggamku menadanya. Jangan salahkan pahamku kini tertuju. Oh, siapa yang tahu, siapa yang mau? Kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Oh, cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Terima kasih. All artisnya Jose Musik, satu lagu bersama terakhir dari kocok-kocok Jose untuk sore ini. Yen akhiri ati iki
Cek 1. Pengantin ditahan di luar. Saya mau membuka acara. Mana videonya yang lain? Mana kawan yang lain? Ya udah, buka. Nggih. Mana kamera? Di dalam aja. Di dalam. Mana nggih, mana bos? Kon mriki mohon nggih. Ya bisa kena kamera. Oh sini. Oh ya, bisa menyaksikan di luar toh? Ya ya ya. Monggo. Bismillah. Siap ya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala likafati ni'matillah la khawla wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa alul baiti ajma'in. Amma ba'd. Syukur alhamdulillah kita aturaken kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah taala ingkang wonten kawontenan enjang menika sampun paring mapinten-pinten rahmat kanugrahan. Mugi-mugi kasarasan, kasantosan, kabahagiaan tansah kasariro kajiwo dateng kula lan panjenengan sami. Allahumma amin. Mboten katalumpen sholawat dalah salam sumangga kita kintunaken dateng Nabi Agung, junjungan kita, panutan kita, Kanjeng Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring pitedah piwulang katuladan kasampurnan babagan penyembahan inggih menika lumantar Islam iman lan ihsan dinul Islam kasampurnanipun gesang anggenipun manembah dhateng Gusti Allah taala. Mugi-mugi kita sami tansah tetepo dados umatipun ingkang istiqomah ngantos putra wayah mangke lan tembenipun kita pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Kawula nuwun dhateng para sepuh pinisepuh, sesepuh aji sepuh kasepuhan, para kadang-kadang werda tumaruna mliginipun dateng keluarga ageng Bapak Maridi dalah Ibu Suyatmi wonten tlatah Mariso, Makassar, Sulawesi Selatan. Syukur alhamdulillah wonten enjang menika wonten suasana ingkang ngremenaken kita makempal dados tunggal wonten papan pahargyan menika inggih boten sanes badhe mangayu bagyo
Nggih menika putrinipun Bapa Maridi dalah Ibu Suyamti nami Diah Marianti sarjana ekonomi ingkang semangke badhe kapalakrama kadhaupaken kalian Dimas Hadi Nasrullah SAG putranipun Bapak Thohir almarhum dalah Ibu Rodiyah saking tlatah Banyuwangi Jawa Timur. Ing pramila swasana ingkang kita dhewe samenika calon keluarga besan sampun dumugi wonten ing papan menika. Pramila keparenga kaandhek sawetawis saperlu nyiapaken tata cara penyambutan dhateng calon mantu. Menika kita priksani ibu kandung nggih menika Ibu Suyamti sampun kepareng paring kalung ronce melati dalah paring unjuan tirta wening dhateng ingkang putra nggih calon mantu. Kanthi ajab bismillahirrahmanirrahim tirta wening minangka sarana daya kekuatan donga pangestu ugi tolak sengkala. Calon pinanganten kakung sampun lumebet wonten ing sasana pahargyan tumuju dhateng sasana ijab kabul. Sugeng rawuh selamat datang kepada keluarga besar calon besan dari Banyuwangi. Sugeng rawuh dateng dalemipun Bapak Maridi dalah Ibu Suyamti wonten ing tlatah Mariso Makassar Sulawesi Selatan. Sugeng rawuh selamat datang para pengantar hantaran bawaan dan silakan diterima oleh keluarga tuan rumah, disambut dengan gembira, dengan riang hati, cerah wajahnya. Kita mendapatkan keluarga baru, keluarga besar dari Bapak Thohir almarhum telah Ibu Rodiyah dari tlatah Banyuwangi, Jawa Timur. Alhamdulillah, insyaallah dengan pertemuan dan rencana ijab kabul sebentar lagi kita akan menyatukan dua keluarga besar dari Banyuwangi, Jawa Timur dengan keluarga dari Surakarta Hadiningrat yang saat ini bermukim di tlatah Mariso Makassar Sulawesi Selatan. Nampak wajah-wajah ceria penuh kegembiraan dan rasa syukur. Kedatangannya disambut hangat oleh keluarga Bapak Maridi telah Ibu Suyamti. Inilah pertemuan dua keluarga. Dengan izin Allah Ta'ala insyaallah akan menjadikan keluarga besar yang semakin rukun damai dan kita mendapatkan satu keluarga baru insyaallah setelah ijab kabul nanti. Semoga dengan doa restu para hadirin seluruh keluarga besar Bapak Maridi dalah Ibu Suyatmi, ugi Bapak Thohir dalah Ibu Rodiyah. Calon pinanganten kekalih samangke badhe nglampahi ijab kabul kanthi titis, tatas, lancar gangser ten wonten rubito ndir ing sambikala mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Nampak di sasana ijab kabul sudah siap Bapak Imam nikah dari KUA Mariso Makassar Sulawesi Selatan dan ijab kabul saat ini kita menggunakan adat tata cara tanah Jawa. Jadi ketika ijab kabul
Kedua calon mempelai dipersandingkan di hadapan Bapak Imam nikah. Disaksikan orang tuanya dan para saksi serta keluarga besar para pangombyong pengiring pinanganten berdua. Inilah calon pengantin wanita dengan diiringi Putri Dumas Putri Ayu keluarga sendiri sudah duduk bersanding dengan calon kakanda yang akan menjadi pilihan hatinya dan yang sebentar lagi akan dinikahkan oleh Bapak Imam nikah dari KUA. Tapi Bapak Imam, sebelum ijab kabul ada pembacaan ayat suci Al-Quran atau tidak? Tidak. Kalau tidak nanti kami langsung serahkan ke Bapak Imam. Acara perdana membuka prosesi ijab kabul adalah penyerahan mahar dari keluarga calon mempelai pria kepada keluarga calon mempelai wanita. Katur ibu kandung saking Dimas Hadi Nasrullah sumangga jumeneng wonten ing sitinggil utawi wonten ing panggung saperlu ngaturaken utawi nyaosi mahar, penyerahan mahar ya datang calon mempelai wanita yang diterima langsung oleh ibu kandung nggih menika Ibu Suyanti, ibu kandung dari Diah Marianti SE. Segenap kru kameramen dan video syuting dari Trisno Studio kiranya mengabadikan momentum penyerahan mahar. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini penyerahan mahar dilakukan. Inilah wujud pertanda dan pertanggungjawaban sebagai seorang pria yang mempersuting seorang wanita dengan syarat rukun, satu diantaranya adalah pemberian mahar. Mahar adalah simbol tanggung jawab, simbol keberanian, dan simbol kesampetaan seorang pria di dalam ingin mempersunting seorang wanita. Penyerahan mahar sudah selesai. Ibu kandung berdua mohon berkenan duduk pada sasana yang sudah disediakan. Para sepuh, bini sepuh, dalaji sepuh, para keluarga ageng Bopo Mariti dalah Bopo Tohir, para tamu undangan pangombyong pengiring pinanganten. Acara selanjutnya yang kita tunggu-tunggu dan kita nantikan adalah prosesi sakral, ritual, spiritual, yakni prosesi ijab kabul untuk menjadi syahnya sebuah pernikahan. Untuk itu selama acara mohon semuanya diikuti dengan hikmat, dengan tertib, tidak ada anak kecil yang ribut ya, dan mohon doa restunya. Mudah-mudahan serangkaian prosesi ijab kabul ini bisa berjalan dengan lancar. Waktu berikutnya persiapan pemberkasan administrasi dan prosesi ijab kabul sepenuhnya kami aturkan kepada Bapak Imam nikah dari KUA Mariso Makassar. Sumangga.
masih nikah. Bicarakan. Bicarakan dia, maksudnya bicarakan kepada saya atau kita? Hah? Saya mau bilang sama Pak Imam Fahmi, saya minta tolong saya kan mau nikahkan anak kula Marianti. Bisakah dia nanti ini kalau dibacakan diikut saja kalau tidak dibaca. Bisa dibaca? Oh, saya serahkan sama Pak Imam saja. Pak Imam saja. Maksudnya Ini kita penyerahan Pak. Oh. Sana ini. Nah, Pak Os. kalau kita kalau tidak bisa Oh, Pak, begitu. kalau tidak bisa dibacakan kita ikuti begitu. Ya. Jadi saya buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalikal ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Jamaah walimatul urus yang sama berbahagia, pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan syukur alhamdulillah karena pada hari ini kita masih diberi kesehatan, kesempatan sehingga kita dapat hadir di tempat ini untuk mengikuti menyaksikan suatu acara yang sangat sakral, yang sangat suci, yaitu acara pernikahan adik kita, anak kita, Hadi Nasrullah bin Thahir, betul? Bin Thahir, bersama dengan Marianti binti Maridi. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada hari ini diberkahi, diridhoi, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah walimat urus yang tak berbahagia, marilah kita membuka proses akad nikah pada hari ini dengan bersama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai acara yang pertama ialah penyerahan perwalian dari ayah kandung Marianti. Bismillahirrahmanirrahim. Saya atas nama Maridi dengan hati yang tulus menyerahkan kepada Pak Imam untuk mewakili menikahkan anak perempuan kandung saya bernama Marianti dengan seorang laki-laki bernama Hadi Nasrullah bin Thahir dengan mahar 1 setel perhiasan emas 759 dan uang 230.625 tunai karena Allah. Saya menerima amanah ini dan saya akan menjalankan sebaik-baiknya sesuai dengan syarat Islam. Jamaah walimat urus yang tak berbahagia, mari kita bersama-sama mengikuti dengan hikmat seluruh rangkaian acara nikah pada hari ini.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسخرا أحمده أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة واشكره أن جعلكم شعوبا وقبائل بالتنادل الذي هو أصل كل نعمة أشهد أن لا وحده لا شريك له الذي قال ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا واعلموا أن النكاح سنة محبوبة وطريقة مرغوبة لأن حكما بالغة وفوائد جمة وقد شرع من لدن آدم عليه السلام إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بل سيبقى إلى آخر الزمان أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Sebelum masuk ijazah kabul, saya mengajak kepada saudara Hadi Nasrullah untuk beristighfar dan memperbarui dua kalimat syahadatnya. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. wa rasulah. Sebelum kita masuk ijazah kabul, saya minta kepada Hadi Nasrullah untuk memperbaiki niatnya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Hadi Nasrullah bin Thahir, saya nikahkan engkau dengan Maryanti binti Maridi atas kuasa walinya dengan mahar 1 setel perhiasan emas 7,5 gram dan uang 230.625 rupiah tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Maryanti binti Pak Maridi dengan mahar tersebut dibayar tunai karena Allah. Barakallahu laka wa baraka wa ja'ama bainakuma fi khair. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi nukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif bainahuma Hadi Nasrullah dan Maryanti binti Maridi kama alatta baina Adam wa Hawa walli bainakuma kama alatta baina Ibrahim wa Sarah walli bainakuma kama alatta baina Yusuf wa Zulaikha walli bainakuma kama alatta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadijata wa atarida bainal ma'i wat tin was-salihina was-salihat warzuqna wa dunya wal akhirah ma'as salamati daimati was sa'adatil abadiyah warzuqna taqwa wa husnul khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dengan selesainya ijab kabul tadi, maka saudara Hadi Nasrullah bin Thahir dengan Maryanti binti Maridi telah sah menjadi suami istri, sah menurut Islam dan sah menurut undang-undang perkawinan. Selanjutnya saya akan menyerahkan buku nikahnya secara simbolis. Mau pakai foto ini, boneka, tapi ya, saya tunggu Pak. Sama. Dengan selesainya penyerahan buku nikah tadi, maka saya pura sudah angkat acara pernikahan. Dan selanjutnya saya persilakan kepada kedua keluarga mempelai untuk melanjutkan acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam
alaika salawatullah alaika syamsun anta badrun anta nurun fawqa Subhanallah, nuri alhamdulillah. anta iksiru wa ghali Prosesi ijab kabul anta sudah berjalan dengan hikmat lancar. misbahu Berkat doa restu suduri seluruh Allah hadirin ya Nabi dan keluarga besar salam Bapak Mardi dalam Ibu Tohir, Bapak Tohir sekeluarga. ya Rasul Semoga dengan syahnya ijab kabul pada pagi hari ini, alaika pasangan ya Diah Habib Marianti SE salam dan Dimas Hadi Nasrullah SAG benar-benar menjadi pasangan yang harmonis, mendapatkan keberkahan lindungan Allah Ta'ala dan bisa menciptakan keluarga baru, keluarga yang syakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Dokumentasi penerimaan buku nikah langsung diterima tadi dari Bapak Imam nikah dari KUA. Allah ya Nabi Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi wa ala alihi. Pendokumentasian beberapa barang bukti, mahar dan lainnya oleh Tresno Studio Foto dan Fotografer. Kita ucapkan sekali lagi selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru untuk pasangan Diah Marianti SE dan Dimas Hadi Nasrullah SAG. Semoga menjadi pasangan yang harmonis, selamat tercapai apa yang dicita-citakan, membangun rumah tangga yang bahagia sentosa, selamat fitin fitunya wal akhirah. Allahumma amin. Bisa dipercepat dokumentasinya. Acara berikutnya kedua mempelai akan memasuki ruang sasana busana ganti busana karena untuk beberapa saat membutuhkan waktu menggantikan total busana dari busana muslim akad nikah akan digantikan dengan busana adat Keraton Surakarta Hadiningrat sekaligus total paes atau make up. Silakan kadang-kadang pratonggo musik dimainkan dengan khosidah pengantin baru. Kepada segenap pangombyong rombongan pengarak pengantin kakung keparenga lenggah kanthi sekeco kanthi mardikaning wardoyo sinambi midhangetaken hiburan campur sari Injar Sarijaya saking Makassar, Sulawesi Selatan. Dibutuhkan kesabaran dan istiqomah ya menantikan beberapa rangkaian acara yang dijeda dengan pergantian total busana dan makeup kedua mempelai. Inilah pergantian dari busana adat busana muslim menjadi busana adat Keraton Surakarta Hadiningrat. Pengantin baru qasidah modern Nasidaria.
Waktu turun ke sana orang tua di mana? Tinggal mengke terganggu, jangan nanti. Lama butuh waktu 2 jam temu. Kedua mempelai diarak masuk ke sasono ganti busono. Katur bopo telah ibu saking pinanganten putri nggih keparenga tetep tasih lenggah wonten palenggan sangat sengipun sitinggil. Ya seperti ini kalau enggak dia. Kedua mempelai memasuki rumah untuk berganti busana dengan tata busana adat Keraton Surakarta Hadiningrat untuk mempersiapkan acara panggih atau temu pengantin. Kepada segenap pengiring pengantin pria dan keluarga besar dari Banyuwangi, Jawa Timur yang telah lama bermukim di Makassar, selamat bersukacita, bergembira ria, menikmati suasana perhelatan pagelaran pahargian ijab kabul yang nanti siang dilanjutkan dengan panggih atau temu pengantin. Kepada keluarga Ibu Suyamti, silakan merapikan barang-barang ubur rampe, mahar dan lainnya yang masih tertinggal di meja ijab kabul. Dirapikan. Permasuri bagaikan bidadari, hai senangnya menjadi pengantin baru. kepada para pengiring pengantin pria, silakan menikmati hiburan dari Jar Sarijaya Campur Sariri dari Makassar, Sulawesi Selatan. Dan sambil wawan pangandikan dan menikmati hidangan ringan yang sudah disediakan oleh keluarga, mudah-mudahan berkenan di hati menantikan pergantian suasana dari satu acara ke acara lainnya. Demikian kami penata acara ijab kabul akan undur diri untuk sementara, dan nanti ketemu di acara panggih atau temu pengantin. Akhir kata, selamat bergembira menikmati perhelatan pahargian ini. Semoga kita semuanya berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cek. Cek. Ya.
sedetis. Cik sedetis. Is. Is. Cik is. Cik sedetis. Cik all. Cik all. Cik all. Cik. sing eling gedhe eling bapak mas eko budaya pancene bener kanggamu
ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu ing kalodhangan ninjang punika kula minangka silih saratus sakeminipun Bapak Maridi punapa dene Ibu Suyamti sampun pikantuk jawah saking Bapak Panitia bilih rombongan keluarga agung saking Bapak Tohil Marahum punapa dene Ibu Rodiah keparenga kasuwun hangrahapi dedaran kan sampun katur ingkang kaaturaken saking para panitia pamdhut saking keluarga agung Bapak Maridi punapa dene Ibu Suyamti. Pranima sumangga kanthi dipun dherekaken saking keluarga agung Bapak Maridi punapa dene Ibu Suyamti sinambi midhangetaken hiburan campursari Njarsari Jaya ingkang mijil saking Gunung Lumo Batang ingkang dipun pangasani noni panjenenganipun Raka Mas Jarot Lebda Budaya Sarjana Seni. Kanthi punika sumangga para kanca kangge miyak sepining swasana ngaturken suka langen suka ngabiyantara ngaturaken noni injih para kadang-kadang hanglipur dhumateng kadang besan saking panjenenganipun Bapak Maridi punapa Ibu Suyamti non inggih keluarga agung almarhum Bapak Marid keluarga agung saking Bapak Thohir almarhum meneh Ibu Rodiah. Sumangga aja kaaturaken. Haninjih kalian nyerantos mangke pinanganten sinarembit anggenipun gantos busana wonten ing panti busana amba biling samangke sampun ketingal paripurna kepareng samangke para kadang langkung-langkung kidalang saking Raka Mas Redi Rangga kepareng paring sasinta dumateng kawula sak kanca pramila sumangga kaaturaken lumantar Njarsari Jaya.
pun siji sandulit kanggo tombo kangen iki prasasat impi durung buta tani rasa kangen wis bisa mari. Mas opo wis lali sliramu aja semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ora tau ketemu wis samestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi yo tombo kangenmu bali eling nalika iku sampe rasane waktu pinuju dhewe lango terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guya rukun seneng atine Mas kelang ale coklo siji sandulit kanggo tombo kangen iki rasa sakimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari rasa sakimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari. Cek. Nggih Bapak Ibu, makaten kala wau salam pambuka lumantar Campursari Njarsari Jaya. Bilih kalian nyerantos sepisan malih Serat Mojo pinanganten sinarimbit anggenipun gantos busana wonten ing Panti Busana ingkang sampun dipun pandegani nonisi Sang Buga ing samangke mbok sampean ketingal paripurna paring sasmo dumateng kawula. Lan ugi bilih samangke tasih wonten acara atur pambagya harja ing samangke ingkang badhe kaaturaken ingkang kinurmatan panjenipun Bapak Wisman ananging sawetawis sing samangke mbok menawi sampun ketingal radi longgar mangke kawula caosi wanci. Kan mupur kanca karana menika sanajan taun tasih ketingal radi injing menika saking kanca-kanca Banyuwangi menika langsung ngersakaken gerigis pramila kanca-kanca seniwati lan seniman monggo kaaturaken salah setunggal bilih nuwun dawuh saking kanca-kanca Banyuwangi menika hamurwakani ngersakaken lelagon gerigis. Oh menika Pak Sodik ingkang ngersakaken nggih menika kanca-kanca Banyuwangi khususipun Pak Sodik saha sak rombonganipun. Monggo kaaturaken. Lagi. Gerigis monggo jeng Eka mengawali acara tentunya sudah ada permintaan dari teman-teman dan juga alhamdulillah Anda mereka sudah dikasih tali asih. Tentunya kami mengucapkan beribu terima kasih kepada yang terhormat teman-teman Banyuwangi yang senantiasa telah mendukung, yaitu
hiburan Jar Sarijaya tentunya tidak ada kendat-kendatnya. Kita tetap berdoa kepada Syabul Bait Bapak Maridi beserta Ibu Suyamti, semoga mempelai yakni Roro Ayu Marianti sarjana ekonomi beserta Bagus Hadi Nasrullah sarjana agama yang baru-baru selesai ijab kabul dengan selamat. Tentunya masih menunggu acara yang samangke kawontenaken wisudanipun Atmojo Pinanganten Sinarimbit karena tasih nenggo titiwanci. Monggo jeng eka katuraken gerigi pamundhut saking Bapak Muhammad Siddiq konco-konco Banyuwangen matur nuwun tandasipun. Semoga semua itu ada keberkahan dari Allah. Tentunya Bapak Muhammad Siddiq beserta teman-temannya segera ada kemudahan pada Allah. Keparangan satipun paringi yuswa ingkang panjang, rezeki kang agung, tetap bersahabat sama keluarga sampai akhir hayat. Harmonisnya luar biasa. Monggo Mbak Eka menika ngaturaken pamundhut saking kanca-kanca Banyuwangi ingkang dipun pangasi panjenengan Bapak Muhammad Siddiq. Kerikis Anugi menika live streaming wonten ing channel YouTube Tresno Video, lajeng wonten ing channel Facebook Sugeng Tresno Foto. Pilih panjenengan menawi boten ketingal saged buka wonten ing HP panjenengan wonten ing YouTube Tresno Video, wonten channel Facebook Sugeng Tresno Foto. Dan juga kerjasama sama Rumah Pengantin Sanggar Seni Aredi Rangga Kostrat Karyango Maros. Nyebar Kodongkoro bilih tasih wonten gangguan tenis. Nyuwun pangapunten inggih karana menika wonten gangguan tenis sekedap pramila sawetawis katemben dipun ralat para kanca-kanca saking Aduson. Sampun. Bapak Ibu, pilih punika pamundhut saking kanca-kanca Banyuwangen ingkang dipun parani Bapak Muhammad Siddiq kersakan gerigis. Tentunipun kesanipun kangge jampi saya anggenipun spesial buat Pak Siddiq. Sabantu pot-potipun Bapak Maridi Penodin Ibu Suyamti. Aku riko nangis
sawerannya mana? Panjenenganipun para punden bini sepuh, sesepuh ingkang sampun pono ing saliring sanis koro. Para panutaning sewagata miadi janing para pinter ingkang babar jejeg ing adil. Nunjih para tamu kagungan putri ingkang sinuba merdani akrami datan kantun dhateng para lenggah ingkang tansah winanting suka basuki. Nunjih karana ing mriki sampun dumawaing titi laksana ingkang angka kalih. Nuninjih atur pambagi Arjayana saking panjenenganipun Bapak Maridi punapa dene Ibu Suyati. Dene samangke nyuwun gunanipun ingkang kinurpan panjenenganipun Bapak Wisman. Kanthi menika panjenenganipun Bapak Wisman kasuwun jengkar saking palahan jumeneng wonten ing sak ngajenging dekorasi badhe kajejer ingkang hamugati nuninjih panjenenganipun Bapak Maridi penonton Ibu Suyamti. Wanci sakcekipun kawula sumanggaaken. Sumangga nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu sholli wa nusallimu ala Rasul Karim. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa halikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, ing mriki kula nyuwun pangapunten bilih kula wangsul malih anggempil kamardikan panjenengan sekalian anggen panjenengan nembe eca lawan pangandikan. Ing mriki kula nuhuni napa nyuwunipun Bapak Maridi inggih menika dinten Bapak Maridi kepengin sangat ngaturaken matur nuwun dumateng ananging gegandengan Bapak Maridi boten kuwawe matur kiyambak panjenenganipun nyuwun silih sarya dumateng kula. Mbok menawi anggenipun nampi panjenengan sekalian bapak sak keluarga boten saged mapanaken papan ingkang nikmat mumat kagemipun panjenengan sekalian awet swasana lan keadaan ingkang kedah dipun nglenggono. Ananging Bapak Mardi sekalian ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih ing sian menika panjenengan sekalian kersa nglarapaken keng putra panganten kakung angsilih Hadi Nasrullah. Pramila ing mriki Bapak Mardi keluarga sampun handhaupaken dumateng putra putrinipun ingkang seslih Ayu Marianti. Pramila ing mriki Bapak Mardi sekalian ngaturaken agunging panuwun dumateng para pinisepuh sesepuh utawi para tamu sekalian ingkang sami rawuh bilih ing mriki Bapak Mardi keluarga boten saged nampi kramisan kanthi sae awet sedaya saking kawetenan. Ananging Bapak Mardi keluarga ing mriki bilih panjenenganipun menika kadene berjanji setya bilih ing mangke mbok menawi keng putra Hadi Nasrullah ing mangke wonten mriki pramila Bapak Mardi keluarga ing mangke badhe nyengguh putra mantu tanpa pindha putrapun piyambak. Dados boten dipun beda-bedaken ing antaranipun menika putra kandung lan putra mantu. Pramila ing mriki saking Bapak Maridi nyuwun ugi mbok menawi ing mangke sawanci-wanci keng Putri Marianti wonten sudung mrika ugi kula suwun dipun sengguh tresna tresnani kados dene putra kandungun kiyambak. Awit menapa bilih tiyang ingkang bebrayan menika saektosipun setunggal lan setunggalipun menika sampun menyatu dados mboten saged dipun pisah-pisahaken menika putra mantu lan putra kandung nanging
kedudukanipun sami. Salajengipun bire ing mriki anggenipun Bapak Maridi nyuwun badhe seduluran dumateng kita sedaya mbok menawi ing mangke nggadahi keprama menapa saking keluarga ing mriki utawi sedaya rombongan saged dipun timbali kangge nyaketaken anggenipun pasederekan. Ugi Bapak Maridi sak keluarga nyuwun tambahing donga pangestu anggenipun ngijabaken kobel putra putri menika ing mangke mugi-mugi dadiya ingkang keluarga sakinah mawaddah warahmah panjang umur panjang yuswa lan tansah dipun jinangkung siang lan dinten dalipun saking Allah Subhanahu wa taala. Ugi ing mriki saking Bapak Maridi sak keluarga bilih acara ing siang menika ing mangke badhe kalajengaken ngantos sonten undangan umum. Pramila ing mriki saking kula selaku panitia utawi sulai keluarga kagem tamu undangan sekalian, kagem para tamu sekalian, mbok bilih ing siang menika panjenengan sekalian boten nggadahi kepentingan ingkang mendesak, kula suwun nenggo acara menika ngantos paripurna. Ananging mbok menawi panjenengan sekalian nggadahi acara ingkang sanes pramila donga puja puji sesanti saking panjenengan sekalian kanggo suwun mugi-mugi saged ndayani anggenipun ing acara sang menika ngawontenaken acara tasakuran pernikahan sageta kalis ing sambikala sageta tansah angsal nugrahane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pramila saking kula mewakili atur pihak tuan rumah kula mboten saged nambah-nambah awet sedaya menika saking kawontenan wekdal. Pramila saking kula semanten mbok menawi wonten atur kula ingkang boten nuju prana kula tansah nyuwun pangapunten sak agung-agungipun. Saking kula cekap semanten mugi-mugi panjenengan sekalian paring sih pangapunten saking atur kula ingkang boten nuju prana. Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau atur pambiyagya harja saking panjenenganipun Bapak Maridi Penutin Ibu Suyanti ingkang dipun pangarsanipun Bapak Wisman bilih aturipun kanthi tata titi teteh tur wigati. Kanthi menika nglajengaken angge miyak sepening swasana sumang para kanca-kanca badhe angelipur dumateng para tamu agung utawi kadang pisan ingkang saking laladan Banyuwangen nanti lepat nggih. Swanipun diajeng Erna Njarsari. Keparenga cekak sepelengan tansah paring caos pasugatan lelipur dumateng para tamu agung. Ayo Co, katuraken menapa ingkang katuraken? Inggih monggo para kanca-kanca ugi sinambi nyirantos Sri Atmaja pinanganten sinarimbit anggenipun gantos busana pramila badhe kaatur lelipur lumantar Njarsari Jaya campur sarinya Indonesia. Yuk.
dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku rak mentolo umpama aku ra duwe dosa aku lila kowe karo wong liya nanging hatiku wis kadung tresno kowe milih tresno sing liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresno murah ana liyane nanging saiki kowe ninggalke aku Duh Gusti kuatno atiku umpama aku ra wedi dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe dosa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno sing liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresno murah ana liyane nyatane saiki kowe ninggalke aku Duh Gusti kuatno atiku Duh Gusti kuatno atiku Oke, terima kasih Jeng Erna Anjarsari. Tentu sudah mengaturkan menghibur di hadapan Bapak Ibu tamu semuanya. Dan juga mengaturkan terima kasih tentunya kepada keluarga besar kerukunan Apero yang kerja kompak selalu. Bapak Ibu keparenga sawetawis kawula bunggel anggen kawula ngaturaken lelagon utawi dados panglipur
Prisawetawis menika saking kadang pisan kang kinasih panjenenganipun Bapak Thohir almarhum Ibu Rodiah badhe ngaturaken atur pramila sak cekapipun kalau aturaken dumateng Bapak Muhammad Abdurrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kemawon kaula minangka wakil saking keluarganipun Bapak Thohir almarhum inggih punika membeleh Hadi Nasrullah. Kula sak rombongan badhe nyuwun pamit anggenipun kula silaturahim sekaligus menyaksikan akad nikah putra kami yaitu Hadi Nasrullah dan Ayu sampun paripurna. Olehnya itu kula nyuwun agungi pangapunten atas nama semua rombongan mbok bilih wonten klenta-klentonipun atur kula tingkah lukula sak rombongan dumateng Bapak Maridi Sukolarga kula nyuwun agungi pangapunten. Salajengipun inggih punika sarane wekdal sampun siang kula badhe nyuwun pamit dan yang terakhir mugi-mugi membeleh kekalihipun senantiasa pinaringan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saeng kula cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten atur pamit saking panjenenganipun Bapak Thohir almarhum Ibu Rodiah. Mriki saking keluarga agung Bapak Maridi menonton Ibu Suyamti kunturaken ndarakaken sugeng tindak mugi-mugi lampahipun wonten sak margi-margi kanthi wilujeng tebene sampikala. Pramila sumangga para kadang kangge hangiringi kunturipun para kadang pisan kasumangkan dumateng para kanca-kanca Njarsari Jaya kasumanggaken. Cek. Konturipun kadang besan sutresno nuninjih panjenenganipun Bapak Thohir almarhum punapa Ibu Rodiah sak penderekipun hamong tansah ndedonga mugi Gusti ingkang Maha Nasa tansah paring kawilujengan katentreman karahajan ingkang tumanduk dumateng para keluarga agung kadang pisan kang kinasih neninjih Bapak Thohir almarhum Ibu Rodiah lan ugi kula minangka sinisale ratur saking Bapak Maridi punodeni Ibu Suyamti bilangginipun hanampi karanipun kirang damel sukaran penggalih tansah diagung pangaksama
Lan ugi kanthi menika pratandha yekti paripurning bahagian. Bilih samangke badhe kelajengaken acara ugi acara ing badhe katuring samangke temu panggih ingkang dipun pandhegani ing samangke saking kadang kula Sanggar Seni Redi Rangga. Mbok samangke wonten kidalangipun kang badhe ngaturaken ing samangke kasuwanggaaken. Lan ugi ngaturaken ugi matur ageng panuwun dumateng Sugeng Tresna Foto ingkang sampun ngaturaken live streaming wonten ing YouTube Tresna Video lan ugi wonten channel Facebook Sugeng Tresna Foto lan ugi ngaturaken ugi matur ageng panuwun dumateng Rumah Penganten Sanggar Seni Redi Rangga Kostrad Karya Ngomaros. Sedaya punika samsangi anggenipun kerja sarengan kalian para kanca-kanca Pak Menteri Budaya Darsari Jaya. Mugi ing pangajap acaranipun Bopo Maridi punapa dening Ibu Suyamti wiwitan ngantos sak paripurna semangke tansah pinanggih wilujeng tebih nering sangsaya. Matur nuwun, nuwun. Inggih, matur nuwun para kadang Pak Menteri Budaya Darsari Jaya ingkang sawetawis kula sampun angutapaken konturipun kadang pisan Sutresna. Bilih menika sampun sasentuh saking Bapak Panitia inggih panjenenganipun ingkang minulya Bapak Haji Siwalyo kepareng para kanca-kanca kepareng sawetawis istirahat menika kaaturaken kasuwun dahar. Semakan lan ugi monggo para kanca kru video syuting ugi dipun pending rumiyin.
iringane napa? Puspawarna atau Muji napa? Muji Rahayu napa? Puspawarna warna wonten ta musik e? Puspawarna. Napa anu? Napa nika? Puji napa mrika? Oh gitu. Napa? Liyane Puspawarna napa biasane? Mboten, Santi Mulya nggih, Santi Mulya mawon. Mengke betul. Lah mengke mawon. Mang simpen mriku. Simpen ke mriki. Nanti anggoten sampean nek. Kulonen ndi? Sing anu tadi lho. Nggih, sing anu busana tadi. Mengke di sini. Tapi mengke ben ditata sik. Nun kalau nun katur para sepuh bini sepuh telaji sepuh keluarga ageng Bapak Maridi telah Ibu Suyatni boten katelupen dateng para rawuh kakung Sawana Putri katang-katang Werda Tumaruno sumrambah sedayanipun ingkang ngayahi wajib tenanan di luar Gapura ya. Sasampunipun kasih ke sawat inggih menawa ngajahi ibadah salat zuhur dalah sampun gantos busana ing pramila kita badhe amiwiti malih adicara sakral adat budaya Jawa inggih menika panggih utawi temu penganten. Ing pramila sumangga pinanten kakung karak sanjawining gapura kairing bapa biyung dalah pangomyong juru sumbaga juru adat Ibu Lia Sapitri meratitesaken nyamaptakaken uburampinipun kangge adicara panggih utawi temu penganten. Pinanganten putri tetep tasih lenggah wontening dampar kencana inggih wontening sasana mulya wontening sitinggil nenggo obo-obo saking juru sumbaga anggenipun mangke badhe nglampahi adicara panggih wontening titik panggih wontening sasana satenging pahargyaning dinten menika. Saderengipun kelampahan adicara panggih utawi temu penganten samangke badhe bitipun purwakani kanthi bedol kembar mayang katur taruna muda ingkang ngasta kembar mayang sumangga samapta ing gati kepada pembawa kembar mayang dua perjaka asli ting-ting dari Mariso untuk segera siap siaga untuk bedol kembar mayang dibawa mengiringi pengantin pria. Sasana titik panggih di tengah-tengah pahargyan ini tolong disterilkan, dikosongkan kepada panitia dan keluarga para Karang Taruna dimohon bantuannya untuk mempersiapkan acara panggih atau temu pengantin. Adicara panggih utawi temu pengantin menika kerja sesarengan Sanggar Tataria Seni Tari Rumah Pengantin Redi Rangga Channel Trisno Foto Studio Streaming
lan juru sumbaga adat pengantin Jawi Ibu Lia Savitri SE lan kula piyambak Pambiwara Samsuladi saking Maros Sulawesi Selatan. Adicara kabuka kanthi bedol kembar mayang Den Mas Redirak mandegani wontenipun bedol kembar mayang samangke kairing gending menapa ingkang laras kelan swasana Santi Mulya. Para sepuh bini sepuh dalah haji sepuh para katang merda tumaruna para rawuh kakung sono putri keluarga ageng Bobo Mariti dalah Ibu Suyamti menika to adicara panggih temu penganten adat witi adat tradisional warisan leluhur kita wonten ing tanah Jawi khususipun Surakarta Hadiningrat. Santi Mulya sumangga ngiringi adicara bedol kembar mayang dening Dimas Redi Rangga. Menika to lampahipun cocok lampah Dimas Redi Rangga anglarepaken pinanganten kakung mendhet wujudipun kembar mayang. Mila kasebat bedol kembar mayang kangge sarana adicara panggih utawi temu penganten wonten ing sasana siang punika. Perjoko Taruna kekalih menika to ingkang badhe nglampahi wajib amboyong wujudipun kayu klepu Dewa Daru inggih Kalpataru kembang Pancawarna ingkang kasebat kembar mayang. Monata wertinipun kembar mayang kembar kuwi nyebutke loro mayang menika kembang kang wujude loro kembar karipta saka Pancawarna warnane ana 5 mujudaken pralambang rukun Islam ingkang jumlahe 5 inggih menika to kasampurnaning panembahan. Kembar mayang Kalpataru mujudaken simbol lambang penghidupan, lambang keabadian, lambang cinta kasih. Wujudnya kembar mayang kabedol kalarat kangge ngiringi lampahipun pinanganten kakung. Gandhe kairing gending Santi Mulya, Santi menika penyuwunan, Mulya menika kamulyan. Menika mujudaken dedonga mugi-mugi kita sami mliginipun pinanganten kekalih tansah manggih bejo mulya tan ana rubida sakara-kara. Allahumma amin.
segedhik condro cucuk lampah Dimas Redi Rangga menikoto priyantun jejaka ting ting nggih putra kinasih sesonipun Didik Nini Tawo seniman kondang Nuswantara saking Ngayogyakarta. Adicara panggih temu pengantin wonten ing siang menika kalaksanan kerja sareng rumah pengantin Redi Rangga Channel ingkang pidalem wonten ing Kostrad Karyango Maros Sulawesi Selatan. Juru adat Sumbogo Ibu Lia Safitri SE. Shooting streaming video Tresno Foto. Gairing campur sari Jar Sari Jaya wonten ing Makassar, Tlatah Sulawesi Selatan. Wonten ing satengahing margi, wonten tengahing pahargyan sampun samapta wujudipun kembar kembang setaman dalah Antigo. Samangke badhe wonten kedadosan mecah Antigo utawi mecah kembar mayang, nanging saderengipun wonten lelampahan maneka warni. Sumangga menawi sampun samapta pinangaten kekalih jumeneng siaga wonten papan panggenanipun piyambak-piyambak. Alon-alon lampahipun supados manggih slamet raharja mulya boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Ibu Juru Sumbogo adat Jawi Ibu Lia Safitri SE sumangga parenga tengara menawi sampun siaga. Menawi sampun siaga sumangga enggal paring tetangor. Inggih salajengipun ngiringi adicara panggih sumangga kadang-kadang pratangga seniman seniwati gendengipun kodhok ngorek adicara panggih dipun wiwiti. Pinanganten kekalih sumangga lampahipun alon-alon tumuju dhateng titik tengah pertemuan. Inggih menika sasana panggih, sasana temu pengantin. Kodhok ngorek sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun lampah anglampah adicara panggih temu penganten alon-alon kemawon lampahipun jangan cepat-cepat deh. Alon-alon lampahipun meratelaken bilih samangke wonten ing bebrayan agung. Pinanganten kekalih makarya pados pangupa jiwa kanthi nastiti ati-ati kebak ing
kaprayenan murih manggih bejo mulya lir lubito wonten alangan setunggal punapa-punapa menika wujudipun kembar mayang nggih kalpataru nggih kayu klepu diwondaru nggih kembang pancawarna sumangga lampahipun tetep alon-alon majeng malih antawis tigang depo kasigek adep-adepan pinanganten kakung talah pinanganten putri pinanganten kakung majeng malih kalih langkah sumangga melangkah 2 langkah lagi untuk mempersiapkan ambalang kantor atau melempar sirih. Jangan buru-buru menunggu aba-aba juru sumbogo. Inilah kita saksikan melempar sirih atau ambalang gantal. Ambalang gantal terbuat dari sirih daun yang ketemu ruasnya, ketemu rasanya, diikat dengan benang lawe warna putih, lambang dasar cinta kasih yang suci dan bersih. Inilah dasar utama mencita-citakan keluarga bahagia dengan dasar cinta kasih yang tulus dan murni. Salam taklim, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat datang Kang Mas. Iya dek, aku datang ke rumahmu membawa cinta. Selanjutnya memberikan sungkem dan diberikan penyatuan oleh juru adat Sumbogo, disatukan dari 2 hati. Jagone kluruk diberikan siraman dengan air suci Tirto Kembang Setaman. Mudah-mudahan menjadi sarana daya kekuatan, energi, keyakinan, serta tolak balak, tolak sengkolo. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun anyiram kembang setaman, tolak balak tolak sengkolo sirna rupida kanthi lulus manggih bejo mulya saking ridhanipun Gusti Allah taala. Allahumma amin. Jagone kluruk terus. Salajengipun adicara Amida Antigo utawi mecah telur. Menapa ta werdinipun mangke bilih Antigo utawi telur telah pecah, artinya pecah pamornya, pecah tanggung jawabnya. Dimas Hadi Nasrullah SAG dari orang tuanya, dan mulai siang ini Dimas Hadi Nasrullah menjadi seorang kepala rumah tangga yang harus berbangga menjadi panutan istri dan calon keturunannya, bertanggung jawab lahir dan batin, memberikan nafkah yang halalan thayyibah. Allahumma amin. Pecahnya Antigo babar ambyar ngebai Bantolo. Anyiram samparan atau menyiram kaki sebagai tanda kesetiaan. Seorang istri harus setia kepada suaminya, memberikan pengharapan yang positif, menenteramkan hati suaminya supaya optimis dalam berkarya. Setelah bersuci, mengenakan kembali samparan, dan untuk selanjutnya junjung derajat. Inilah hakikatnya, derajat wanita dijunjung oleh pria sesuai dengan pesan Rasulullah Muhammad SAW. Derajat wanita dan pria adalah sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Selanjutnya akan kita saksikan puteran pengantin wanita memutari pengantin pria kakandanya supaya mudah diingat, tidak keliru ketika di mana-mana, supaya terpikat hatinya, tidak bisa melupakan dan tidak memikirkan orang lagi ketiga. Dibutuhkan kesetiaan, satu hati satu kata untuk membangun mahligai rumah tangga. Sudah 3 kali putaran, sekarang jumeneng jejer kalajengaken amboyong sindur. Amboyong sindur menika tegesipun boyong putra kekalih dening ingkang bapa dalah biyungipun dateng Sitinggil, dateng Sasana Mulya, inggih dateng Sasana Palenggahan Dampar Kencana. Sumangga gendengipun adicara amboyong sindur meratapaken wulanganipun priagung wonten ing Swantara nggih pahlawan nasional Ki Hajar Dewantara ingkang kesebat ing ngarsa Sung Tulodo ing madya mangun karsa tutpuri handayani ing ngarsa Sung Tulodo Bapa Maridi minangka sesepuh tansah paringa katuladan contoh kesaenan, contoh pakaryan, contoh budi pekerti dhateng putra wayahipun. Ing madya mangun karsa pinanganten kekalih Diah Marianti SE dalah Dimas Hadi Nasrullah SAG gadai karsa cita-cita dan cinta membangun rumah tangga. Tutwuri handayani Ibu Suyatni, Ibu Suyamti minangka ibu sesepuh tansah paringa wewarah. Tutwuri handayani mbok bilih putra kekalih nalisir saking bebener nerak paugraning negara ugi agami tata susila ing pramila paringa wewarah dipun dulungaken margining kleresan. Amboyong sindur lampahipun alon tumuju dhateng Sitinggil inggih Sasana Mulya inggih Dampar Kencana. Samangke badhe kalajengaken adicara bobot timbang. Menika kaendahanipun adicara adat budaya Jawa mliginipun saking Kraton Surakarta Hadiningrat. Adicara bobot timbang ingkang bapa lenggah wonten Dampar Kencana amangku ingkang putra wonten sisih kanan lan kiringipun.
Adicara bobot timbang nimbang-nimbang bobote putra kekalih. Engkang ibu lenggah wonten sangajengipun putra, engkang bapa inggih amangku putra kekalih. Engkang ibu taken dateng engkang bapa. Kepiye Pak, abot endi anake loro iki? Lajeng dipun jawab, padha abote Bu. Inggih sampun cekap. Menika mujudaken pralambang sasampun panggih pinangatan kekalih mboten wonten bedanipun antawasipun putra piyambak kaliyan putra mantu. Kekalihipun sami dipun sayang, dipun asuh, dipun asih lan sami dipun nanggep putranipun piyambak. Kalajengaken tanem jero ingkang bapa jumeneng nyekel pundhakipun ingkang putra kekalih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun tanem jero nanem sepindah kanggo salawase. Amin Allahumma amin. Sampun sumangga lenggah wonten ing palenggahan. Selanjutnya kita saksikan adicara dahar walimah atau kembul bujono atau suap-suapan yang diawali dengan kacar kucur. Kacar kucur atau donokoyo adalah simbolisasi dari pertanggungjawaban di dalam rumah tangga, di mana seorang pria memberikan penghasilan harta kekayaannya, hasil kerjanya kepada istrinya untuk disimpan sebagai nafkah rumah tangga. Semoga bertambah banyak, bertambah berkah. Sumangga kairing Ibu Pertiwi kadang pratangga. Ibu Pertiwi matur suwun. Kacar kucur ingkang kita pirsani mujudaken pralambang Dimas Hadi Nasrullah paring donokaya arupi beras kawak, dele kawak, kacang kawak ingkang katrimah dening Kang garwa nggih menika Diah Marianti SE. Hati-hati Dek, inilah hasil kakanda, disimpan ya Dek ya, jangan tumpah. Kalau tumpah berarti pengantinnya boros. Setelah kacar kucur diterima oleh kedua mempelai, dititipkan sementara kepada ibu kandung, yakni Ibu Suyamti. Ibu, inilah harta kekayaan dari kakanda kami. Kami titipkan tolong disimpan baik-baik Ibu, ditambah doa, ditambah dengan keikhlasannya. Semoga rezeki semakin bertambah berlimpah, bisa menjadi sarana ibadah, syukur bisa umroh atau haji ke Mekah Madinah, bisa beli rumah, beli sawah, dan bisa untuk sedekah. Allahumma amin. Sumangga kacar kucur dipun simpen ingkang sae nggih, ampun ngantos tumpah. Dipun simpen nggih Bapak. Salajengipun adicara dahar walimah inggih kebul bujono, inggih suap-suapan.
Inilah perlambang di dalam rumah tangga. Kebahagiaan tercipta dengan saling memberi dan menerima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima royaktana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Bagaimana rasanya, Dek, masakan mertua? Manis gurih, Kang Mas. Inilah lambang kehidupan di dalam rumah tangga. Manis pahit getirnya kehidupan dirasakan berdua. Selanjutnya minum tirtoning yang menep. Tirto adalah air, wening itu bening. Menep artinya sudah mengendap. Air adalah sumber kehidupan, lambang kemakmuran. Inti utama energi kehidupan setiap makhluk hidup adalah air. Dan 2/3 alam semesta terdiri dari air. Untuk itu hormatilah, hargailah air. Berikutnya kita akan persiapkan acara sungkeman, di mana kedua putra dan putri, kedua mempelai akan sowan ngabiontoro dateng bobolan biyungipun untuk mengaturkan sembah sungkem dan mohon doa restu. Ibu kandung dari pengantin wanita lukar duung untuk menghadap orang tua, keris dilepas. Kerisnya sudah dilepas. Iya, dah. Nuwun Bapak Biyung, kula nyuwun ngapunten ingkang kathah ingkang putra gadah kalepatan. Dereng saged caos bebungah dhateng Bapak Biyung. Awit alit ngantosaken namung dadosaken susah sungkamanipun Bapak Biyung. Nanging kados pundi Bapak Biyung wonten ing siang mriku kawula nggadahi hajat niat bangun balai griya. Nyuwun palilah donga pangestunipun, mugi-mugi tansah pikantuk rahayu widodо wilujeng pikantuk ridhonipun Allah taala. Iya nggih anakku, bocah bagus, bocah ayu. Tak pengestoni sembah sungkemmu tak tampa, pengestuku tanpa nono. Inggih Bapak Biyung, mugi-mugi dados kegiatan. Bapak Ibu, kami mohon maaf, kami mohon doa restu, mohon izin, mohon ridhonya. Mudah-mudahan hari ini Allah menurunkan wahyu jodoh, wahyu kemakmuran. Iya nak, anakku yang ganteng, yang cantik, saya restui sebagai orang tua mendoakan mudah-mudahan cita-cita kalian terkabulkan, bisa membangun mahli rumah tangga yang rukun, bahagia, tidak bertengkar ya nak ya. Nuninggih matur suntunganipun bobolan biyung. Dilanjutkan sungkem kepada kedua orang tua dari mempelai pria. Inilah kedua mempelai menghadap kepada orang tua, yakni Ibunda Robiah adalah wakil dari Bapak Thohir almarhum dari Banyuwangi, Jawa Timur. Ngaturaken sungkem pangabektos bobolan biyung, nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kawula gadah lepat gadah dosa nanging dereng saged bales kapingan dhateng bobolan biyung. Nyuwun palilah ridho donga pangestunipun, mugi-mugi kelampan anggen kula nggadahi hajat bangun balai griya. Iya ngger anakku sakloron,
tak pengestuni ya nduk ya ngger ya bocah bagus. Ojo lali tetepo ngayahi wajib bekti karo wong tuwa ya ngger ya nduk ya. Tetepo ngayahi wajib tumraping bela negara lan agama. Moga-moga dadi urip sing bejo mulya manggih raharja wilujeng nir ing sambikala. Pangestuku tampanono ya nak ya sakloron. Inggih matur nuwun Bapa Piyung, mugi-mugi dados jimat. Iya dikenakan kembali semparannya dan duduk di singgasana Raja dan Ratu sehari. Inilah kebanggaan suasana sakral dan kami berpesan suasana seperti ini jangan diulangi lagi. Karena nikah kalau bisa sehidup hanya sekali. Allahumma amin. Putri Domas, Putri Ayu, pamboyong kembar mayang kapendet fotonipun dokumentasi. Menikoto Pratitis Juru Sumbogo Lia Sapitris adalah Tata Rias Redirangga Channel nyampurnaken cara panggih sasampunipun kala wau paring pangapektos dhateng Biasapa. Nuwun sewu pengambilan dokumentasi. Alhamdulillah. Sumangga lenggah malih wonten ing dampar wonten ing Sitinggil. Usai sudah acara sungkeman dan ini adalah akhir dari acara panggih atau temu pengantin. Untuk itu dipersilakan kepada tamu undangan yang memberikan ucapan selamat untuk memberikan salam dan doa kepada kedua mempelai. Akhir kata sebelum nanti dilanjutkan dengan bedol kembar mayang membuang sengkolo, akan diiringi hiburan sementara oleh Jar Sari Jaya campur sari dari Makassar, Sulawesi Selatan. Pimpinan Mas Yudi dan Mbak Erna campur sari kondang kaloko dari Makassar, Sulawesi Selatan. Jar Sari Jaya. Cek, halo. Inggih, sembandhuwun Kidalang lebdo carita ingkang sampun sawetawis paring wanci dumateng kula sak kanca lumantar campur sari Jar Sari Jaya ingkang mijil saking Gunung Lempo Batang. Kangdang ngancapi wanci pramila sama para kanca-kanca caos panglipur. Tentunya silakan kita sambut Eka Sanjaya. Oh iya. Sorry Mbak Erika ya, monggo.
Silakan Mbak Erika, lagu apa yang diatur bersama Anjar Sari Jaya, campur sarinya Indonesia. Hati kananda sengit liyane hanyawa aku kowe labu katresnan Nimas wong ayu tak jaluk aja seleh katresnan tresno kuwi akeh pacobaan arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa Mas kowe sing tak sayang lilo aku kudu kelangan Mas Musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggap kula labu tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isis kawit
Mas mustikaning ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaput tresno tatan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Dar Sarijaya Dar Sarijaya maaf ya Mbak Kang mas kowe sing tak sayang ramilo aku kudu kelangan Eni Mas Mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking purba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji matur sebangun Nggih, keparenga kunjuk mateng Mas Sukidi keparenga monggo wanci karo mangke setelah dipun aturaken acara bedol payung Mbak Mrai. Monggo Mas Sukidi Bujung cukup lumantar Jar Sarijaya campur saya Indonesia lan matur nugi ingkang sampun paring tali asih mugi-mugi sembodo kang ginayuh. Monggo. Monggo Pak Pak Sob. Dipun dangu ditimbali kan Bapak supir menika. Dipun timbali Pak supir. Lah wong gone untel-untelan kaya ngene kak ya. Gone untel-untelan kaya ngene kak ya Allah. Nggih. Godhong kates sok gawe lega, nggih. Ninggal katresnan Mas. Enggak kali sinten? Sembarang wong. Untel-untelan ngene wae ya. Sama aja nggih. Ya pengumuman informasi ada gelang jatuh yang merasa gelangnya jatuh. Apa mereknya itu Mbak? Enggak ada kodenya. Gelang kuning. Gelang variasi oh ya. Ya ditaruh meja jamban siapa tahu yang ada yang cari. Monggo Mas Giti.
Aja lali pawelingku uga manang mas janji-janjimu aku kang setya satu Tanteni nganti saelingmu ya seh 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 penarine monggo penarine monggo goyang dasare ya nangis sakjroning sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa atak suwon rina lan dalu muga-muga Gusti ijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwi nguni Carana, caranan, carane jaran teji. Carana, caranan, carane jaran teji. Tau noto windono tateni ning pucuking tresno balung rangka bebasane mung katon-katon sliramu wae wah jane mantep Mas Udara umpel-umpelan kaya ngene iki lah umpel-umpelan wah jenenge regeng kantos enten Jawi niki Mas Maridi niki wah sae lah nggih. Mugi-mugi mboten Jawa mangke enjing wau bapakipun Jawa. Nggih, Mbak. aja lali pawelingku uga manang mas janji-janjimu aku kang setya satu Tanteni nganti matur nuwun Mas. Matur sembah nuwun jan ngedap-ngedapi Anjarsari Jaya gayeng tenan. Kudu ditangkap meneh iki Anjarsari iki. Kasih sawetawis hiburan Anjarsari Jaya campur sari top Markotop Makassar Sulawesi Selatan. Saperlu nglajengaken adicara bedol kembar mayang inggih nglarung wujuding sengkala inggih memala jumbuh kelen janjinipun Ki Waseso Jati kala dalu mbok pilih adicara panggih sampun kelampahan keparenga wujuding kembar mayang kabucal dateng tengahing segara ing pramila wonten ing sonten menika bedol kembar mayang badhe kabucal dateng Pantai Losari. Para nayaka praja, para kateng pratangga samaptaken Sri Narendra samangke.
Bedolipun kembar mayang Ambuang Sengkolo kalarem dateng Pantelosari kairing beksan Redi Rangga kanthi gending Sri Nalendra Anjarsari Jaya Sumangga. Beksan si Narendra dening Redi Rangga owner rumah pengantin Redi Rangga Channel Kostrad Karyango Maros Sulawesi Selatan. Kairing Putri Dumas Putri Ayu dalah taruna kekalih ingkang asta wujuding kembar mayang. Ugi lumampah jumangkah pinanganten kekalih tumuju dateng pinggiring lepen utawi samudra. Wonten ing sonten menika kayu kalpataru nggih kembang poncowarna badhe kabucal dateng pinggir pantai Losari Makassar Sulawesi Selatan. Menika to janji kesagahipun Ki Saraya Jati ingkang sampun dipun ngunindakaken dhateng Ki Wasesa Jati. Bilih nalika nyuwun ngampil wujuding kalpataru kembar mayang anggadhahi perjanjian sawanci-wanci sampun purna adicara panggih kembar mayang kawangsulaken dhateng Padepokan Sidodadi. Nanging gegandengan Sidodadi menika tebih panggenanipun munggah gunung medun jurang nyabrang segara. Ing pramila kembar mayang badhe kabucal dateng sekanten nggih menika Pantai Losari. Membuang kembar mayang dimanai sebagai membuang sengkolo, membuang memolo, membuang segala aral rintangan di dalam hidup. Semoga dengan dibuangnya kembar mayang terbuang semua jenis aneka halangan di dalam hidup, sakit penyakit, rintangan godaan, sirna layu dening kasetyan. Kedua mempelai akan berniat untuk membuang kembar mayang. Dengan dibuangnya kembar mayang diniatkan membuang segala memolo, segala sengkolo. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun buang kembar mayang, orang buang kalpataru nanging buang sengkolo, buang memolo. Sirna memolo, sirna sengkolo, sing kari rahayu bejo mulya, mulya saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Buang sengkolo sirno sengkolo kari bejo mulya. Sebentar lagi akan dilanjutkan kirap pengantin menuju ke sasana singgasana Raja Ratu Sari dengan persiapan gending Singolodro. Katur para pradonga wiraswara seniman seniwati Anjar Sarijaya inggih keparenga angiringi lampahipun kirap pinanganten kanthi Singolodro. Paripurna adicara nglarung sengkala kalajengaken Singolodro samangke beksan kaprajuritan dening Redi Rangga angirapaken pinanganten lenggah dhateng sasana adimulya inggih palenggahan dampar kencana. Sumangga kateng pradonga Singolodro. Kepada segenap tamu undangan yang hadir pada perhelatan saat ini, kita saksikan kirap pengantin diiringi Singolodro Anjar Sarijaya Campur Sari Makassar Sulawesi Selatan. Sumangga. Pokoknya ketoke kaya prajuritan roto gayeng iki. Tapi ampun gambyong nggih, ampun gambyong. Kaya buta rupa nggih. Kamu jalan sak. Lah ngono-ngono kuwi lho. Astaga, ngapa gambyongan wis. Kamu jalan sak. Kaprajuritan. Apa kae? Ngomong apa? Mas dari lho, iki petok aku meneng ae. Iringan kaprajuritan. Mudra rangsang nggih saged. Inilah serangkaian acara ritual dari pagi, siang hingga sore ini. Inilah adat pengantin Jawa versi Keraton Surakarta Hadiningrat, Jawa Tengah, Indonesia. Kerja sareng rumah tata rias Sanggar Pengantin Redi Rangga Channel yang beralamatkan di Kostrad Karyango, Maros, Sulawesi Selatan. Juru tata rias seni adat dan Sumbogo Ibu Lia Sampitri SE. Trisno Studio hiburan Anjar Sarijaya Makassar. Sumangga katang pratangga kirap
pengantin datang sasono adi mulya beksan kaprajuritan sumangga. Yo. Inilah para tamu undangan sekalian. Gagahnya penari pemilik sanggar tari Redi Rangga Channel. Inilah kebanggaan tarian dari tanah Jawa. Yo. Kira pengantin sore ini dengan beksan keprajuritan disaksikan hampir 10.000 pasang mata. Inilah pertanda bangkitnya kebudayaan Nusantara. Keperkasaan, kelembutan, keindahan menyatu di dalam tari keprajuritan. Kita saksikan dua mempelai mempesona penuh keceriaan. Inilah pertanda kedua mempelai berbahagia hari ini. Matur sembah nuwun Anjar Sarijaya. Indah gaganian bekso atau tari keprajuritan. Para tamu undangan yang kami muliakan, kalau Bugis punya padupak, kalau Makassar punya tarian apa selain padupak? Tarian Pakarena. Tetapi sore ini kami akan buktikan tanah Jawa memiliki aneka budaya. Dan saat ini akan kami tunjukkan kepada hadirin semuanya. Inilah tarian kebanggaan kami. Gambyong Parianom, Gagrak Putra Putri yang akan ditarikan oleh Kakanda Yunita dan Dimas Redi Rangga Channel. Gambyong Parianom sumangga. Kepada tamu undangan
bertahan sejenak untuk tidak naik ke panggung karena ini adalah menghibur para hadirin sekalian. Gambyong Parianom, sumangga. Mbak Yunita siap siaga di depan sitinggil atau di depan panggung untuk Gambyong Parianom. Mbak Yunita, sumangga. Volume dimaksimalkan Gambyong Parianom, gagrak putra putri. Volume. Tian lamong
Iya, terima kasih kepada Mbak Yunita dan Dimas Radirangga yang telah membekso atau menari dengan Gambyong Parianom Gagrak Putra Putri. Ya, selesai. Selanjutnya kepada tamu-tamu yang hadir dipersilakan secara antrian teratur rapi naik ke panggung untuk memberikan ucapan selamat dan doa kepada kedua mempelai. Masih ada dua acara lagi, tetapi kita jeda sejenak. Satu adicara tumplak punjen dan menjual es dawet akan kita lakukan, tetapi kita jeda satu lagu dari Anjar Sarijaya. Ini adalah permohonan dari Hajat Niat Sohibul Bait, tumplak punjen serta menjual dawet. Silakan satu lagu dari Anjar Sarijaya untuk menghibur tamu undangan kita. Inggih, sampun paringan wanci malih setunggal lagu. Monggo Mbak Saputri nuwuni dawuh saking Kadang Pradangga non inggih kidalang saking Sanggarias Redirangga. Katuraken podang kuning, monggo Mbak Saputri, kula suwun cengkar samping lahan tansah caos panglipur. Mugi-mugi panjenengan para tamu sedanipun saged hanglipur dadosa mangke jampi saya. Tentunya terima kasih kepada Bapak Ibu, sanak saudara, tetangga terdekat yang senantiasa membantu acaranya di siang hari ini. Mudah-mudahan awal dan akhir tidak ada suatu halangan suatu apapun. Monggo Bapak sopir katuraken podang kuning. Awan ning omah wis ora krasa, kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miber anggonku goleki, ora krasa esuk awan nganti wengi. Saputri
Mas. Darsari Jaya campur saini wong duwe gawe. Ayo, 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 ayo. Monggo, Pak. Esuk awan neng omah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitir anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Putri tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis bunga yen kelakon nyanding slirane ayo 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 yo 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 ya ayo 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 sayang tak seranani senebikatu lutut betul. Terima kasih. Kondur dumateng kadang pambrasabda kang sumanggaken matur nuwun. Terjeda sejenak untuk kita lanjutkan acara yang dikehendaki oleh tuan rumah Sohibul Bait. Yang pertama adalah acara tumplak punjen atau punjen. Kemudian nanti disempurnakan dengan jual es cendol dawet. Untuk es cendol dawet, para tamu undangan boleh membeli ya, dengan uang tunai, jangan dengan daun. Kalau dulu dengan daun boleh, tetapi hari ini dengan uang tunai, ada uang receh juga. 500, 1000, 5000, 10.000 boleh. Es cendol dawet. Untuk mempersiapkan acara tumplak punjen, ini adalah acara adat asli tanah Jawa.
apa dan bagaimana tumplak punjen, saksikanlah acara ini dengan seksama. Kepada kakanda pengantin wanita, Kakak Mariani ya, dan suami, ya semuanya mempersiapkan diri naik ke atas panggung untuk menghadap kedua orang tua. Bapak Maridi keparenga lenggah wontening Sitinggil uti Sasono Adimulyo satemah nindakaken tumplak punjen menika adicara syukuran minangka tiyang sepuh sampun nyampurnakaken kewajibanipun ngentasaken putra putrinipun anggenipun bangun balai griya. Menika ijab kabul utawa pinanganten ingkang terakhir pamungkas pramila acaranipun tumplak punjen. Menika acara syukuran pengantin yang terakhir. Bapak Maridi keparenga tindak wonten ngajeng sangajengipun inggih wonten ing Sitinggil nggih wonten ing Dampar. Saperlu mangke nampi pangabekta saking para putra wayah. Inggih Bapak Maridi dalah Ibu Suyamti anggadhahi putra kekalih putri nggih, putri kekalih inggih menika Mbak Mariani dalah pinangantin wonten ing sonten menika Marianti. Dados Mariani kalian Marianti ya. Kekalipun sampun polokrami sampun bangun balai griya menika to ijab kabul ingkang pamungkas lan sampun panggih tentu nggadahi raos syukur Bapak Maridi dalah Ibu Suyamti nggadahi pangeram-eram ngadani nggih menika wontenipun adicara tumplak punjen menika atur raos syukur paring dana kaya dhateng ingkang putra lan paring wejangan sak cekapipun. Sumangga gendengipun ngudang anak Kang Mas Pratangga sinambi ngrentos rawuhipun bapa kita Bapak Maridi sumangga. Sumangga Mbak Yu Mariani mados ingkang bapa adicara dereng rampung menika tasih setunggal malih adol es cendol dawet. Sesuai request tuan rumah kita sempurnakan, insyaallah aman. Mbak Yunita ngutang anak sumangga nyuwun panjurungipun kanthi beksan ingkang lemes gandus luwes. Sumangga Bapak Maridi tindak dateng Sitinggil lenggah dateng Sasono Mulya ngutang anak amarga saking bombonge manah anak loro putri kabeh wis mentas wis bangun balai wisma. Ibu Suyanti, inilah ada tumplak punjen sebagai rasa syukur telah menuntaskan pernikahan untuk anak-anaknya.
putri dan satu cucu. Tumplak punjen, apa artinya tumplak punjen? Tumplak artinya menumpahkan. Punjen adalah harta pusaka yang akan dibagikan kepada anak-anaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Niatnya dicara tumplak punjen. Dicara tumplak punjen menika adat budaya tanah Jawi. Menangka putra nggih menika Mbak Mariani dalah ingkang garwana keparenga sungkem dhateng ibu, ngaturaken sungkem sujud pangabektos ibu. Nyuwun donga pangestu mugi anggen kula nambahi balik griya tetep tansah tentrem bagya mulya. Ngaturaken sungkem pangabektos ibu. Nyuwun ngapunten sedaya kelepatan kula. Nyuwun dipalilah ridhone mugi-mugi anggen kula mbangun balik griya. Bejo mulya ayem tentrem sak putra wayahipun. Iya Nduk, tak pangestani. Menika putri ingkang ragil. Ngaturaken sungkem ibu. Nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi anggen kula mbangun balik griya. Tentrem ayem bejo mulya manggih raharja wonten rubida menapa. Iya Nduk, tak pangestani. Donga palilae wong tuwa tanpa nono Nduk. Ibu kami mohon doa restu. Mudah-mudahan rumah tangga kami bahagia Ibu. Iya anak bagus, tak pangestani. Sing rukun ya Lea. Iki. Popo nyuwun donga pangestunipun. Iya nak tak pangestani sing rukun. Tetepo ngayahi wajib mitu marang wong tuwa, taat marang perintah agama. Salajengipun saweran semoga anak-anak kecil boleh maju, kita mendapatkan saweran uang ya. Silakan gendengipun kijing miring sumangga Kang Mas. Silakan diambil saweran uang recehan. Ini adalah bentuk rasa syukur dari Bobo Maridi, Ibu Suyatmi. Lempar. Inilah sedekah kemakmuran. Silakan adik-adik mengambil uang. Monggo silakan berebut. Inilah harta sebagai tanda syukur telah diberikan anugerah selesai menikahkan putra putrinya. Mbak Yunita sumangga kijing miring Mbak Yu. Tumplak punjen. Harta ditumplak, jangan mengambil ya, jangan mengambil. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun tumplak punjen. Nyuwun isi palenipun Allah Ta'ala. Monggo dibungkus ingkang sae dipun simpen nggih. Dipun simpen ingkang putra ragil. Inilah harta pusaka dari orang tua. Dan selanjutnya ingkang bapa kamaringi dono nggih, dono kaya dhateng ingkang putri-putrinipun. Semoga jumeneng. Iki Nduk minangka wong tuwa nyangoni muga-muga iso berkah kanggo rumah tanggamu ya Nduk ya. Sing rukun muga-muga bejo mulya. Pikantuk ridhone Allah Ta'ala. Allahumma Ayo mas,
Iki sasampunipun tumplak punjen nggih menika adicara syukuran minangka pratandha bilih Bapak Waridi, Bapak Maridi kalian Ibu Suyatmi sampun mungkasi karya sampun ngentasaken putrinipun kekalih ambangun Balewisma mugi-mugi bejo mulya manggih rarjo widodo wilujeng lir ing sambikala iki menika bangun balai griya ingkang syakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Salajengipun dipun samaptaken Adol S. Jenderal Dawet sumangga Bopo dalah Ibu Suyamti samangke dipun lajengaken dodol S. Jenderal Dawet. Kateng-kateng Wiro Pratangga sumangga gendhengipun Jenderal Dawet nyingkat wekdal menika sumangga serempengan menika. Sumangga dodol S. Jenderal Dawet. Bagi para hadirin tamu undangan yang ingin menikmati lezat nikmat manisnya es cendol dawet, silakan maju dengan antri dan teratur. Siapkan uang recehan, siapkan uang 1.000, 2.000, 500 boleh. Nanti bapak yang menjual, sebentar. Sumangga dipun ringkes es cendol dawet campur sari Anjar Sari Jaya Makassar. Acara ini adalah request permintaan dari tuan rumah dan merupakan kelengkapan kesempurnaan adat budaya Jawa di dalam acara panggih pengantin malam sore hari ini. Silakan selanjutnya Bapak dan Ibu untuk turun. Pakde Bude turun sumangga. Ibu sumangga. Adol es cendol dawet. Para tamu undangan stop sebentar untuk naik panggung. Kita minum es cendol dawet dulu. Sumangga. Adol es cendol dawet dipun rampungi supados sampurna. Bagi yang ingin menikmati es cendol dawet silakan maju dengan uang recehan. Sumangga Pak De. Sedikit-sedikit saja, yang penting rata. Inilah simbol perniagaan. Diharapkan kedua mempelai seusai pernikahan ini melakukan perniagaan, karena berniaga atau berdagang dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad SAW sebagai jalan rezeki yang halalan thayyiban. Silakan menikmati lezatnya es cendol dawet yang dijual oleh ibu kandung pengantin sore ini. Masih banyak es cendol dawetnya, silakan antrian. Silakan menikmati. Maju menikmati es cendol dawet. Silakan, manis rasanya. Monggo es cendol dawetipun.
Silakan, Rp1.000 boleh, Rp5.000 dilayani, Rp100.000 tidak kembali. Ala citra janji wong lanang seneng ngapusin. Ganti srene Silakan Dek, yang mau es cendol dawet silakan maju, masih banyak, masih banyak. Maju saja, kita menikmati es cendol dawet. Gentes uripku teles kepes netes telo cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seger cendol cendol, cendol cendol, cendol cendol, cendol dawet seger piro? Laris, laris, laris manis kandung imbul, dagangan laris gue tekumpul. Masih ada, tasnya ada, masih ada es cendolnya, masih banyak. Silakan yang mau es cendol dapat, harganya murah, Rp500, Rp1.000. Kalau tidak ada uang boleh juga, tidak ada masalah. Silakan antrian, ya antrian, silakan. Sambil jualan, kita akan menghitung dapat uang berapa yang didapat kumpulkan dulu. Dipersingkat, dihitung uangnya. Penjualan masih berlangsung, tetapi hasil jualan sudah berkumpul. Berapa didapatkannya, kita akan hitung bersama. Monggo Bu, dipun hitung Bu, pinten to hasilipun? 100, 200, 300, 500, 700.000, 1 juta, 2 juta, 3 juta, 400 juta, hampir 1 miliar, 1,5 miliar. Allahumma amin, alhamdulillah. Ini tolong disimpan baik-baik untuk pesugihan. Ini adalah harta pusaka nyata yang halalan toiban dari perdagangan yang dihalalkan sesuai syariat agama. Demikian rangkaian acara panggih temu pengantin, kemudian tumplak punjen dan jual es cendol dawet. Akhirnya sebagai pambiwara kami menyatakan puas rasa bangga bahagia. Ing pramila monggo-monggo kita sesanti, mugi-mugi pinanganten kekalih panggih tata tentrem titi Kartora Harjo, manggih bejo mulya, inggih menika manggih kabahagiaan sakinah mawaddah warahmah. Kawula samsuladi minangka pambiwara ngaturaken gungi panuwun wekdal sak cekapipun kula wangsulaken dhateng kanca-kanca pratangga Anjarsari Jaya Makassar. Matur nuwun, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga. Nggih matur sanget pamdar sabda ingkang sampun kepareng wanci dumateng kula sak kanca Anjarsari Jaya campur sarinya Indonesia nggih. Jogja Katur Berna nggih. Mbak Erna. Jogja Katur Berna nggih. Mbak Erna. Jogja istimewa bersama Anjarsari Jaya campur sarinya Indonesia.
Jengirna saking panjang yuswa pinaringan awet sehat Allahumma amin. Tentunya semua yang hadir sini doanya sama. Iya, tamu-tamunya didongakne. Ayo sama dan juga tentunya teman-teman Karang Tarunanya, Karang Tengahnya, Karang Tornya karena belum ada. Ini Karang Tengahnya yang diparkasi Mas Triyono dan Pak Sarwiji tentunya wah sama wong piyayi rodok ngeten kok kersa laden kok. Pomene Mas Yudi bose saya malah laden walah piye ya. Monggo Mas, Jogja istimewa. Spesial buat Bunda.
katur Bapak Sarwiji. Ingkang sampun ngaturaken lagunipun Jogja Istimewa sampun kaaturaken. Nggih, menika kalajengaken tentunya buat all artisnya Anjar Sarijaya. Kita sambut Erika. Inggih, kalersan Mas Triyono menika griyanipun Mbak Erika badhe ngaturaken kangen ing ati katuraken dumateng Bapak Ibu Among rawuh Kakung Putri, mugi-mugi dadosna jampi sayahipun. Selamat bekerja membantu keluarga. Sukses selalu buat Bapak Ibu dan teman-teman Karang Tengah, terutama paguyuban Apero. Sukses selalu. Mau Kang Mas katuraken kangen ing ati. Dipun garap sragen Mas. Awit menika kalau sampun mun didhawuh saking Bapak sopir, pokoke digarap sragen. Engko nek wis jam 3 munggah, engko diselingi dangdut ora masalah. Oh nggih. Sing dawuh sing ya sing paring donatur para kanca-kanca. Matur nuwun sanget ibu-ibu, doa restunipun mugi-mugi Siratwaja pinanganten sinarimbit tansah minanggi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Bapak sopir, yo yo yo, ya ya. Iya yo, iya yo. Awakmu rapi saturu, wayanganmu paritu bisa mari among sira kang bisa nambani Mas Bejo sing iso nambani mangke Mas Bejo kowe kangene ati wae Mas Bejo ditambani langsung biur ayo jeng lanjut
janggung ati susah mung kangen sliramu yo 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 ya ya Reno wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali ira bisa mari among sira kang bisa nambani sebelum ditutup Mbak Erika nanti ada cucunya Mas Rimin mau menyumbangkan lagu Bugis dan lagu favorit juga yang ada di sini ya. Persiapan cucunya Mas Rimin. Ayo. Tutup, Pak. Yo yo. Sesuk prei, sesuk prei. Inggih, tentunya semonggo Bapak Rimin putra wahipun yang badhe paring durmasen kaaturaken. Silakan cucunya. Oh ini, oh, monggo silakan. Aku tetap cinta nah. Tak perlu kata maaf dan air mata, aku rela dirimu pergi. Aku bisa tahu apa yang kau mau dengan pilihanmu. Hancur-hancur cintaku, sakit
podo si berdetua era piana madece kasih poji ngata ngaminasa dece mua capata podo si berdetua era piana madece kasih poji ngata aminasa dece mua capata
Inggih, matur nuwun sanget. Tentunipun ngaturaken wilujeng rawuh saking keluarga agung pangkep ingkang dipun paring Bapak Kadir nggih menanti lepat. Alhamdulillah kanthi wilujeng anggenipun paring doa restu dumateng Sirat Pojo Pinanganten Sinarimbit. Mugi mitasah manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan salajengipun kasumangaken hanger sepi dedaran ingkang sampun katur wonten kersa jengati sami sinambi midhangetaken hiburan campursari Njarsari Jaya ingkang mijil saking Gunung Lompo Batang ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Jarot Lebda Budaya Sarjana Seni. Tentunya buat kedua mempelai bahwa doa-doa dari tamu-tamu semuanya ini yaitu Rorayu Marianti Sarjana Ekonomi beserta Bagus Hadi Nasrullah Sarjana Agama. Inilah sudah padu ekonomi dan agama serasi dan memang Allah menentukan yang sangat luar biasa. Bapak Ibu, tentunya kali ini barangkali ada surprise karena waktu panitia kalau ada acara untuk dipercepat, panitia sudah mengasih kode bahwa mau memasuki sholat asar. Makanya kayak itu dipersilakan kalau ada door prize yang akan mengatakan dipersilakan. Inilah surprise buat kedua mempelai bahwa di dalam menemui hidup baru ini adalah suatu alat rumah tangga akan dikasihkan kepada Adinda Marianti Sarjana Ekonomi beserta Bagus Hadi Nasrullah Sarjana Agama. Tentunya dalam menjalankan hidup baru semoga Allah memberi kemudahan buat mereka berdua. Dan inilah surprise-nya peralatan rumah tangga yang akan dihaturkan kepada kedua mempelai, yakni Marianti Sarjana Ekonomi beserta Bagus Hadi Nasrullah Sarjana Agama. Surprise yang luar biasa. Tentunya ini alhamdulillah dukungan tentunya dihatur kepada keluarga besar dari Bapak Mariti dan Ibu Suyamti. Dipersilakan fotografer terstudio untuk mengabadikan bahwa ini momentumnya sangat berbahagia dan bersejarah karena baru kali ini saya melihat kedua mempelai dapat surprise dari keluarganya yaitu hadiah peralatan rumah tangga. Ada sapu, ada tempat sampah, ada hanger dan lain sebagainya. Alhamdulillah semoga pemberiannya bermanfaat bagi kedua mempelai. Nggih, karena kalau Bapak Panitia sampun paring saspita, menika kalau mau sholat asar sampun nedahaken tabuh 3. Sak lagu napa dipun pending? Masih satu lagi. Ya, masih satu lagi Mas, silakan. Tentunya singkong dan keju. Ini adalah permintaan dari teman-teman Apero, singkong dan keju. Selamat menjalankan tugas yaitu membantu keluarga. Semoga amal kebaikannya Allah akan mengganti yang begitu banyak keberkahan, kemudahan untuk teman-teman Apero. Singkong dan keju kaaturaken, semoga.
KRJ Kerukunan Remaja Jawa singkong dan keju kangge tombo saya. Lumantar Jar Sarijaya hangaturaken singkong dan keju campur sarine wong duwe gawe campur sarinya Indonesia. Dan tentunya ini masih ada kesempatan satu lagu, diatur sekonda lagu karena sudah memasuki sholat asar. Silakan Putri. Aku bilang pikir dulu,
Nggih, Bapak Ibu, karana sampun wonten sasiwita saking Bapak Panitia, menika sampun lembet salat asar pramila sawetawis kawula kanderumin. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu kadang ingkang saking Pangkep karena menika sampun wonten odo-odo salat asar sawetawis hiburan Ndar Sarjaya kawula bunggal rumin. Sak sampunipun samangke badhe salat asar badhe kawula kalajengaken malih. Matur
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Sambil menunggu sholat asar, saya minta waktunya sebentar bagi bapak-bapak maupun adik-adik paguyuban Apero. Saya minta di sini jangan ada yang pulang, jangan ada yang pulang, karena pekerjaan masih banyak. Saat ini bagi bapak-bapak maupun adik-adik yang mau melaksanakan sholat, mari silahkan sholat. Setelah itu kembali ke sini lagi. Tidak ada satupun tinggal di rumah. Kalau ada yang tinggal di rumah, saya datangi, saya ambil, saya bawakan mobil. Saya tidak mau tahu anggota Margo Utomo, Apero. Saya mohon dengan sangat tinggal, tidak ada yang pulang. Permasalahannya setelah itu mengembalikan barang-barang yang pinjaman untuk paguyuban Apero supaya dikembalikan. Tetap kursi bawaan dari tenda ditinggal supaya nantinya kalau masih ada tamu bisa digunakan. Tapi peminjaman yang punyaan paguyuban supaya dikembalikan ini hari diselesaikan. Terkecuali yang ditinggal sendok, piring, dan gelas. Kalau yang macam meja, yang lain-lain bisa dikembalikan. Nyicil barang. Permasalahannya kenapa besok kalau suruh kumpul lagi mungkin kurang yang datang. Kedua, yang punya rumah, tuan rumah karena juga capek. Jadi saya dengan sangat tolong jangan ada yang pulang. Saya sanksi kalau ada yang pulang saya yang jemput. Hah? Apa aku lek kerja dhewe aneh Mas? Oh ya karena lek kerja aku dhewe aneh. Makanya saya bilang saya tidak mau tahu, harus tinggal semua, nanti kembalikan barangnya. Kedua, kita kembali selesai nanti dibersihkan, tidak ada yang kotor sedikit pun. Tolong dibersihkan. Saya rasa cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulangi, kalau yang tinggal tidak datang kasih tahu saya, nanti yang jemput saya bawa kemari. Saya bawakan mobil ambulan. Saya rasa cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Siapin. Siap lagu apa nih? Ragenan. Baik Bapak Ibu, alhamdulillah pada sholat asar sudah, tentunya masih bersama Anjar Sarijaya Campur Sarinya Indonesia. Ninjih mumpung pinanggih kalian kadang-kadang saking pangkep ingkang dipun pangarsanipun Bapak Kadir pramila keparenga paring dono swanten lumantar Campur Sari Anjar Sarijaya ingkang mijil saking Gunung Lomo Batang ingkang dipun pangarsanipun Roko Mas Jarot Yudi Atmajaya Lebda Budaya Sarjana Seni. Sepisan meneh monggo Bapak Kadir minangka wakil saking kadang-kadang pangkep kasumangkaken. Dan tentunya nanti Bapak Slamet dan sebagainya kesempatan untuk berpartisipasi bersama Anjar Sarijaya. Monggo Bapak Kadir ngersakaken lelagon menapa kasumangkaken. Nggih, matur nuwun. Wah, janjane aku iki rasa nyanyi ngono kok nyanyi wae. Matur dumateng para kadang sepuhing pagi kula atas nami keluarga besar paguyuban warga manunggal Kabupaten Pangkep nderek Magwe Bagyo putra Mahargi Siwi putranipun Bapak Maridi mugi-mugi dados keluarga sakinah mawadah maromah Allahumma amin. Kang iki letengku iki ayu ngene. Kangen ati ya yo. Kok leteng Mas Dewi. Kangen hati Mak. Biasa, kangen hati. Mas biasa. Bedingi malah no Kak? Malah. Nyedeng. Role dene nek kok. Cek, yeah. Jas. Ayo Le. Rino wengi tak impi-impi aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kang iso nabani
dina wengi tak impi-impi Jujab nunggu kowe bali Rasa kangen ora bisa mari Among sira kang bisa nambani Hae hae hae. Mas Sarwiji. Monggo merapat di sini. Aja semalam wong bagus. Tresno iki ora bakal ayo. Ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisiku. Monggo tanduk alit Bapak. Ya tanduk jadi Lintang Asmoro nanti. Ya Lintang Asmoro. Siapa Tri? Anu Sri Lintang Asmoro. Pasukan joget maju. Pak De Joko sini goyang. Pak De Joko sini Pak De. Bu Haji mau nyanyi? Oh goyang sini Bu Haji. Nyawerannya loh yang penting. Iya. Ya nyawer ya Bu Haji. Kalau saya lagi pelit ini ya pelit, Sritek pelit. Bagusan goyang, buan Ya goyang. Bu Haji, sini Bu Haji. Bu Haji, buka dompetnya Ya, Bu Haji. buka dompetnya Bu Haji. Ayo Bu Haji, ya. Wah. Ya. Ayo warga Paguyuban Apero lan KRJ yo. Tinggal 1 jam kita yo. Paguyuban Warga Manunggal Pangkep. Monggo merapat yo di depan panggung. Mbok De sini, goyang. Ya. Yo wayahe. Arisan. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang dia yang sulasmi.
siang pantoro ratri mong eling manis ing ati asetiaku iso anduweni marang sang dia surat Kinaryo tombo susah jero ning batenku senadyan rasa tresnan murah bisa dipisahno. Lanjut. Mas, loro ati loro, Mas. Aku arep dangdutan aku. Aku arep dangdutan tak tunggu balimu. Masih bersama Jasari Jaya. Nangis sedina ping 7 yen kuwi Monggo Ibu Haji saged. aku bakal ganggut lungamu ninggalke aku wis lila yen sliramu lunga senadyan dodo kebeing lara aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur
gumantil no ing mripat lan dada budala tak tunggu balimu Jare Sari Jaya. Monggo Bu Haji.
Aku wis lila yen sliramu lunga senajan dodo keping lara aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu muga sliramu ra citra senadyan adoh ning kono sliramu tansah kumantir ana ing mripat lan dodo budala tak tunggu balimu. Terima kasih matur nuwun. Kula nyuwun pamit. Matur sanget Bapak Kardi lan so sakrubunganipun ingkang sampun sumbangsih so kerja saminipun lumantar Jarsari Jaya lan ugi punika ugi dipun abedaken kalian live streaming video syuting Trisno lan ugi channel FB menika wonten ing Trisno Studio. Kan ugi monggo menika wonten pamrih saking panjenenganipun Ibu Pur menika ngersakaken praular monggo keparenga Ibu Pur jengkar saking Palengan paring dono swanten lelagon prau layar monggo. Lanjut Haji oh sampun Haji ya. Sepisan malih monggo Ibu Pur keparenga jengkar saking Palengan ingkang badhe paring dono swanten lelagonipun prau layar. Monggo. Monggo Ibu Pur sampun dipun tenggo mangke mindak kirang prayogi ya. Monggo Mas kaaturaken prau layar nyawiji kalian Ibu Pur ya. Para kanca-kanca monggo kula suwun jumeneng Ibu Pur iki pokoke nyanyo tenan iki. Monggo Bu Pur. Monggo Bu Pur mikrofonnya yang untuk Ibu. Cek. Monggo Bu Pur, mic-nya Bu Pur. Kasih Bu Pur. Halo. Dan tentunya tadi sudah ada imbauan dari Bapak Haji Siwaloyo bahwa rekan-rekan belum diperbolehkan pulang dulu. Yo monggo Pak Pur, Pak Slamet, monggo Pak De Jompong, mriki Pak De Jompong, tinggal sukon-sukon. Iya. Pak Sariji silakan, monggo. Silakan Pak Pur dibantu Pak Pur, Ibu.
wonten dhisik gembira Parera-pera banyune segara Anggriya numpak prau layar ing dina Minggu pariwisata Alon praune wis nengah Piak-piak banyu pinalah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa luka lesu adik jawil mas jebul wis sore Perisel apa katon ngawe-awe prayogane bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe Monggo bubur ngersakaken menapa malih kasumanggaken mumpung nyamiji kalian Jar Sarijaya menika ingkang dipun pangarep Mas Jarot Piyaine Sembodo. Mangke menawi badhe ngersakaken langsung napa nika juragan kula piyambak langsung saged. Napa Bu? Kalincucul lho nggih. Menika rombongan Ibu Pur ngersakaken kalincucul Mas. Alhamdulillah, tapi ingat tadi ada himbauan dari Bapak Haji Sriwaloyo bahwa teman-teman kerukunan Apero belum diperbolehkan boleh sebelum semua kelihatan bersih. Mekaten nggih Bapak Haji? Oh nggih. Silakan Mas, Galinci Ucul, monggo Bu. Thank you.
Nggih Bapak Ibu, tasihnya wiji kalian campur sari Jar Sari Jaya. Pramila para kanca-kanca ingkang badhe beksan kasmangkaken. Tentunya silakan teman-teman yang akan berdansa. Matur suwun ibu-ibu apero luar biasa menyumbang lagu juga teman-teman didukung supaya semakin maju. Alhamdulillah meluncur merah-merah ada, wah lumayan ibu-ibu, terima kasih. Tentunya kami doakan semoga semakin sukses ibu-ibu apero, tentunya juga sekalian bapaknya semakin sukses selalu, diberi kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Baik, selanjutnya kita sambut. Oh, badhe ngersakaken nggih nika ada permintaan. Tambal ban. Menika ugi tambah malih ibu-ibu apero ngersakaken tambal ban. Nah, silakan tentunya all artisnya sebagian harus biar kita fresh semangat. Permintaan dari ibu-ibu apero bahwa alhamdulillah sudah ada meluncur tali asihnya. Menambah semakin menumpuk diberinya sampai full ya. Mas Slamet. Nggih, dalem. Dino iki jan, Masya Allah tamune Bapak Maridi nggih. Menika luar biasa. Nedahaken bilih Bapak Maridi nggih. Menika Bapak Maridi entengan. Entengan. Dados menika ngunduh wing Pakarti. Wong nandur bakal nggih. Ngunduhe ya jan ledeng-ledeng. Monggo Mas kaaturaken pamrih saking ibu-ibu apero. Ibu siapa tadi tambal ya? Ban. Ibu sinten nggih? Ibu apero wonten mawon mboten apa. Ibu-ibu apero luar biasa kekokopannya. Oke, siap. Dan silakan Pak Sapariji berdansa dan semuanya. Tunggu dulu ya. Teman-teman, nanti silakan. Dikasih, tapi tunggu dulu. Langkung Bapak sopir kene kepot dalu, wah ingkang luar biasa kasmanggaken mangke ngersakaken menapa malih lumantar Jar Sari Jaya. Pramila bapak-bapak ibu-ibu yang badhe ngersakaken bincang kagungan bahagian langsung mawon dumateng Mas menika bos kula Mas Yudi. Menika ugi kalebet kelompok pokoke karo bolo dhewe gampang ya. Monggo Mas, dos pundi? Tambal ban kaaturaken. Silakan. Silakan berdansa, Mbak. Silakan Pak Slamet, Pak Pur berdansa bersama Jar Sari Jaya. Silakan Pak Sapariji. Mas Karin.
cukup kanggo sandang lan pangan. Seroja bergoyang. Silakan Pak Ateng. Pak Pur. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit ning kantongan. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Jar Sari Jaya Campur Sarinya Indonesia. Pokoknya Silakan Pak Ateng. Ayo Mbah Entut, goyang lagi ser. Jedor, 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 dor. Dan pecah isih-isih rezekine wis teko. Jedor, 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 dor ban pecahane. Isih-isih rezekine tambah mlumpuk, tambah mlumpuk, tambah mlumpuk, tambah mlumpuk, tambah mlumpuk. Aduh. Dari Sari Jaya, Seroja bergoyang. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Golek duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Mana kakinya? Kakinya ya? Silakan Mas Ateng berdansa sama Mas Judi. Oke, Seroja bergoyang. Tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Wayah apes wetengku Ojo kroncongan. Jar Sari Jaya jedor, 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 dor. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Jedor, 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 dor. Ban pecah maneh. Isih-isih rezekine tambah mlumpuk, tambah mlumpuk, tambah mlumpuk. Tambah mlumpuk, tambah mlumpuk. Si, kakinya mana kakinya? Hei, ayo kakinya. Ya. Wis. Ayo, monggo Pak Pur ngersakaken menapa Pak Pur? Pak Sarwiji, Pak Warji menapa ngersakaken menapa? Mas Kolil mau lagu apa? Pak De mau lagu apa? Monggo. Jaluke apa? Rungkat mau? Pamer bojo mau? Nah, suara terbanyak ya, Mas. Apa kuwi? Jadi mau dikasih apa ini? Pamer bojo? Cendol dewet? Rungkat? Oh, iya ding.
siapa ini? Astri. Asia. Memang luar biasa Seroja bergoyang. Barangkali cuman nanti 3 bulan sekali semoga ada ya. Semangat dan semangat tentunya untuk menghibur. Seroja semakin sukses dan maju. Erika. Ayo Erika, ngadeg. Silakan Erika. Bersama Anjar Sarijaya, campur sarinya Indonesia. Tentu saja ditunggu audisi-audisi yang siap untuk memasuki audisi kelima. Mas Harul. Mas Harul bagian belakang keyboard. Joget sama-sama ya. Yang bisa kita nyanyi sama-sama. Seroja bergoyang. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, nganti raka sedih larani. Aku ikut salah, terlalu percaya. Aman, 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 aman. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rungkat entek-entekan bahaya. Aku melayang teko tenan, tangis-tangisan. Rungkat entek-entekan, tresno tulusku mung tinggo dolan. Stop mencintaimu. Bahwa ini sudah ada amanah dari Bapak Panitia Rungkat. Tentunya inilah adalah lagu yang terakhir. Dan bersama Anjar Sarijaya, kami tentunya masih banyak kekurangan dan kekilapan. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan terima kasih para teman-teman adik-adik yang senantiasa masih fokus mengikuti Anjar Sarijaya. Campur Sarijaya Indonesia. Pancen ku salah, terlalu percaya mergo ngawang hubung. Saiki aku wis terlalu goblok mencintaimu. Rungkat ente-entean, gelangan untuk melayang teko tenan.
Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Gawe aku Satu. Ini nah. Baik, alhamdulillah wa syukurillah. Saya sebagai panitia yang dituakan, saya mohon terima kasih banyak atas antusiasnya keluarga di jalan apa namanya? Seroja. Alhamdulillah atas dukungannya, bantuannya, semuanya saya pihak panitia mengucapkan banyak terima kasih. Kami sekeluarga tidak bisa membalas apapun. Insya Allah mudah-mudahan Tuhan Yang Maha Kuasa bisa membalas dan kebaikan kita. Dan terima kasih banyak kepada Bapak RT maupun Bapak RW, begitu juga kepada Bapak Babinsa, Koramil dan Koramil, Bapak Kapolsek maupun Binmasnya. Kami sangat mengucapkan banyak terima kasih atas acara dari Bapak Tarmidi ini dalam keadaan aman, tidak ada halangan suatu apapun. Dan kedua, saya mohon maaf, saya ulangi lagi kepada keluarga kita Paguyuban Apero, marilah kita sudah mulai malam, karena waktu yang sangat singkat ini, marilah kita sama-sama cepat diselesaikan permasalahannya ini. Tolong mungkin untuk kursi dihitung untuk ke Apero, supaya dihitung, dikasih naik mobilnya, tempatnya mobilnya Mas Yudi, supaya sekali diangkat. Apa yang kira-kira bisa diangkat ke sana, diangkat, sisanya mungkin bisa besok. Karena kasihan yang punya tuan rumahnya juga mungkin keluarganya juga rasa capek, begitu juga keluarga di sini Seroja juga capek juga. Jadi kami sebagai panitia yang dituakan, kami sangat-sangat mengucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari Mas, semua kita kerja. Tidak ada yang berdiri, tidak ada yang duduk. Sudah siang malam. Terima kasih. Nah, terima kasih. Kita lanjut sampai jam 5 subuh. Oke. Oke, persiapan. Gerobak sudah siap di depan. Kursi yang biru siap.